aku ngeremuk sampean, Mas Badar. Ngeremuk sampean. Lah pas ning kene ae, pas ning kene. Lah kok ditawur karo adik karo Masih. Lah ngono kuwi lho. Loh, itu wujud bakti saya kepada sampean, Pak Yat. Paling gemes paling, Gemes. gak rasa nawur pok ngono. Gemes-gemes piye wong kene mijetne kok sik piye-piye prekan. Sing pok. Aduh. Gemes aku ya gowo sampean. Sekene Nduk. Aduh. Sekene Nduk. Wis. Iya tadi. Bocah iki ora kena di. Ayo aku kangen suarane Mas Badar. Dijaluki berkah. Iya, heeh. Sepote Mas, trotok tok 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 ngono wae lah. Turut tok tak. Yo. Yo. Hey. Ayo. Mang, request serampat, Mas. Anu Miki. Mas Badar arep joget lho kok ya wis mandek. Ya nggih. Lah. Monggo Mas. Wilujeng dalu Mas Badar. Heeh. Sugeng dalu adikku kang tersayang. Alah. Lek kula sugeng dalu Mas Badar. Nggih, sugeng dalu Dek Niken yang cantik. Iya, aduh. Niku napane niku? Niku napane niku? Oh niki ngon-ngon kula pun mboten usah digawe pun. Pun meneng mawon teng mriku sae. Ya. Aku nang bapakmu. Nah, isin aku ngomongnya bagus kok. Bapak isin. Lah aku cantik loh, masuk bapakku kayak ngene. Elek ya? Iya, Ora elek jane bagus ning kelunturan eleke ngono lho dadi. Pripun Mas Badar? Wah, niki wau nenggani to. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Kula salut kalih jenengan dalu niki. Walah ngopo. Wis dilurusne dhisik. Salute perkara apa? Nggih, sik, aku ya pisan-pisan ngelem adiku to. Yo. Musuhan ning gone omah musuhan ning gone Musuhan. panggung musuhan. Nek aku tetep musuh. Musuhan tapi kompak. Kula niki Mas Badar kompak. Tetep kompak. Contone mamene. Piye Pripun? Mas? Pacarmu piye? Sik penak ora? Ora ajak. Aku ya ora patek penak. Piye dipedhot wae piye? Pedhot bareng pacare. Ngono. Matamu. Ora ngono kuwi. Kula salut Di Akbar wayangan Adik kurang ajar. Piye? wayangan tak ngaten nggih. Nggih. monggo teng mriki mawon nggih. Aja. Piyayi luhur kok serampat. Ora mathuk. Pepunden. Nggih. Jamong, Mas. Kula salut kalih jenengan. Pripun? Sanggite luar biasa. Luar biasa. Tak lungguh mawon. Lungguh maneh. Dadi sanggite luar biasa. Kula iki Luar biasa. kula penggemar Dasamuka. Kula ndelok sanggit jenengan dalu niki wah elok. Apik. Ndeloki Dasamuka mu ndi? Ndeloki aku pengen ndelok Dasamuka. Wah, talah. Walah le Dasamuka kok grenjeng. Dalang kondang juara nasional kok Dasamuka grenjeng. Nyo, ki nggonen. Lah, Ki nggone Mas Badar ya. Nggih. Ki Prado Mas. Engko matine kudu nganggo iki. Ya. Ya. Kowe mergo wayangamu apik tenan begini. Heeh. Iki nyilih lho iki. Ya nyilih, nyilih. Heeh. Iki matine kudu nganggo iki. Heeh, kok matine kudu nganggo kuwi. Kamangka iki sakite bengi iki ora mati iki. Oh ngono. Ya bayarene piro? Malah kon luku karo adike kok Atur nuwun. sing rukun. Hitung-hitungan dhuwit ora pantes. Ora pantes. Ora pantes. Saru. Nggih. Kula ngucapne selamat kagem Ibu Cynthia Jesi ingkang Jenenge kok malah malih ta. Ya sapa to? Sing Jasi, sing Yosi, sing Ya, pokoknya Ibu Cynthia Jesi ya. Oh iya. Nika telah menyelenggarakan wayang virtual. Alhamdulillah. Amin. Alhamdulillah.
Kanggo kalihipun kula ngucapaken selamat tahun baru. Tahun baru. 2021. 2000 selikur. Ah, kowe mau 2021. Ora apa. Ora apa-apa, ora apa-apa. Pancen basa Jawa kuwi angel. Angel, Mas. Angel. Ya. Beda Sik, dilurusne dicek. Ah, piye? Basa Jawa kuwi angel. Basa Jawa ki angel. Luru karo luruk kuwi beda. Luru niku napa Mas? Luru goleki. Golek nek luruk marani. Ya toh. Jeru kali jeruk nggih benten. Jeru karo jeruk ya beda. Nek jeru napa Mas? Jeru kuwi jero dalam. Nek jeruk kuwi buah. Wah, nggih. Lah bajur ngono nek eneh. Napa Mas? Turu kuwi karo turon kuwi ya beda. Beda. Gak menak atiku. Gak menak. Aja mbok dagelan iki ngono kuwi. Aja mbok gak menak atiku. Turu karo keturunan beda lho Pak Yat. Nek turu ki niat turu, nek turon ki leyeh-leyeh kebablasan. Leyeh kebablasan. Aja mbok terusne, Dik. Ya. Ora ngono jane. Lah piye? Mbok gak aku ro jenenge tapi gak wani ngarani. Ya. Pripun kula diutus napa? Loh, mboten kek tutuk nek to Mas. Urung tutuk no ae. Urung tutuk to mejang adik kan urung tutuk iki mau. Kuwi kulinane wis, ngono kuwi wis. Angger wis guyonan der wis. Aja dibaleni neh. Tak walah. Ya. Ngono lho. Ngono. Teorine iki ngono kuwi. Teorine ngono. Kula nggih salut kalih Pak Yat niki satu-satunya seniman ludruk sing masih eksis, Pak Yat. Pak Tribono, Pak Gendut itu salah satu seniman nganjuk ludruk. Gumun kula niku setunggal. Nyapa. Ramene kok malah pas pandemi lho ya. Lho lah iya. Dinas sih mesti ngekekne pas pandemi. Virtual ludruk kuwi Iki niat ngekek rezeki apa ngece halus. Lah kuwi. Kok payune kok malah pas pandemi. Aku tak moleh, Dik. Aku tak moleh. Pancen iki dagelan pagebluk. Oke. Dadi ya payune pas pandemi ngene. Oh, tapi iso garai padang Mas. Metune nek Bathara Kala tok, Mas. Iya. Jenengan insyaallah pandemi niki tanggapi terus bar pandemi insyaallah mboten belas lancar. Belas gak tanggapan. Belas mboten tanggapan. Mesti mboten virtual tapi live. Tapi live ngono lho. Ngejakku apa ora? Yo no. Mboten ketang dados. Yo ngejak. Nggih, Ora ketang Mas. dadi sajen nggih. Ora ketang ngendang. Mas Badar nggih. Pripun? Mun sik moh sajene kok cekak. Kok tak panah kok. Aku tak panah. Ayo Mas Badar niki kula nyuwun berkah. Nggih. Bawa-bawa ngaten. Bawa napa? Lho, napa? Swara kula elek ya kuwi to nek Mas Heru. Lho, niki mboten kados Mas Badar. Niki. Niki kan mumpung YouTube nggih sing napa terose wau sing mirsani nggih lumayan gayeng ya ta. Nggih. Sing mirsani lho gayeng dudu wayangane. Nah, monggo. Apa nggih? Napa? Terus mengke dibablasane napa? Lho, enten pamundutan mboten saiki. mboten wonten pamundutan jenengan. Nek bablas ten ngene Medion nggih saged, Mas. Ngene Mojokerto nggih saged. Mojokerto nggih saged. Ya ora to, wong Medion Kulon Mojokerto ngetan piye to iki? Ki aku no Angel. bingung aku. Ya apa sih kon niku ta? Ya. Heeh. Napa Mas Badar? Monggo. Apa? Pelok 6 mawon nggih. Oh, ngoten. Pelak 6. Dibablasne Nyidam Sari. Oh, ngoten. Nggih, kersane ketinggal. Oh, ya. Monggo. Oh. Kok aku mbok tuntun kaya wong tuwek so ngadeg ya. Jane suwunane duwete karo dalange jane. Yo. Ra tak terusne. Lah wong iki wah Dek Niken iki pawakane iki lho. Napa? Iya to. Nyapa? Ngatasé sik bocah kok pawakane kaya ngene. Suarane kathek apik pisan. Kowe kuliah ngentek-ngentekke dosen. Kandhane yo. Saiki gelem tak entekne aku iki. Oh yo, watukmu lho. Aku cek loro aku. Corona. Ora ya. Ora. Aja meten-meteni. Mboten kula wingi rapid test pun negatif kok. Nggih. Ya. Monggo. Yo miki memanismu hangle leto aduh yayi
satemah ginawa ngimpi. Pripun Kang Mas? Iya nih Mas. Iki segawonmu ning kono kuwi ndang pakanana dhisik. Oh iya Kang Mas. Kok segawon. Malah apik kuwine dadi wasasune. Lah iya. Sisa ndak apikne lho Mas. Ngene Dik niki kan nek Pripun? sing nyekel kuwi tangan ngene iki sing nyekel kuwi wong lanang. Oh, Nah, dadi ngene. Tak Aku warai. jenengan Kowe tak warai. Iki carane iki ngene iki. Diwarai to. Heeh. Bagong lho ben oleh lho. Diwarai kuwi lho. Aku mbare kulinane ora dadak nyekel tangan barang langsung aku mek lewek ngono kok. Nadyan rame lir asamun tan jagat mring manira. Ya. Eman wanciratri mung ngalamun bebasane tias asmara lumeber ing jala nidi. Duh Kang Mas. Jenengan Nggih, tresno kalih kula. eneng banget ya. Ibarate kowe iki sesotya kang ora bakal ceplok saka embanan. Saestu Kang Mas. Iya. Jenengan tresno kula. Heeh. Jenengan purun ngenteni kula gede. Inggih menawi Kurang 5 tahun lagi. Heeh. Iya. Nggih. 5 tahun. Pengamoh. 5 tahun lagi. Ning kowe bojo nomor loro piye? Waduh Kang Mas nggih mboten angsal ngoten niku. Nomor loro. Piye ya? Nomor loro gah. Gah ya. Gah. Ayo. Dibablas nih langgam bae. Engko aku ndak malah ngesir tenan karo Niken kok bahaya. Iya. Malah nggih mboten apa. Oh iya no. Ora apa-apa, pelana karo wedok. Sok bocah kok ayune kaya ngene. Kang Mas nggih ganteng kados ngeten lho ya ampun. Kene Oh, jenenge Pak Yat seket Pak Yatemin tak gandrung apa piye? Nyapa? Kowe karo kowe. Moh aku kok dituthuk ndasku. Dibablasne napa niki? Monggo. Monggo Dik niki napa? Wong pelok 6 niki mau. Idam Sari, penak. Oh, Idam Sari ya. Monggo. Heeh. Langsung mawon Dik niki. Mas liram Matur nuwun Mas Badar. Nggih, matur nuwun. melati aku kumbangi Idam Sari. Joget to Mas. Mas liram margi wong manis. Aku kang bakal ngliwati. Ya. Ugi lagu punika kula kintunaken dumateng bapa kula Bapak Eko Mugiono. Ingkang langsung memantau wonten YouTube ugi karenan ing penggalih lan saged dados jampining saya. Kowe iso apa ora wek ngene iki mau? Ora iso. Wes ndak nutup. Ora Iso. Iso ayo dipraktekne karo iki Mbak Deni. Moh. Ayo. Karo sapa? Iki lho Mbak Deni. Remuk aku.
Simpangane remuk apa maneh mangku. Mangga. Nggih, cobi tak gandrung Dik Niken aku. Iya. Nggih. Aja nemen-nemen lho, Mas. Lah nyapo lho. Ora. Namanya kerja tuh harus profesional. Ya. Profesional. Dek nomi sing los. Sing los. Ngono wis tuwa. Nggo panggung sing los. Sing tuwa. Sing los. Sing los. Nek los basa ora usah nggo klambi barang, ngopo kok nganggo klambi barang? Los dol. Maksudnya iki bebas ning panggung. Ngono lho ora usah nglambi barang. Ayo. Nalikane ra inget hatiku lam-laman sira bagus nganti mati harap bakal lali Mas. Ayo Mas Terima kasih Mas Terima Badar. kasih Mas Badar. Ya ampun. Ya, Dek Niken istirahat dulu. Matur nuwun, Nggih. selamat dan sukses. Amin. atas panjenengan. Nggih. Amin. Matur Amin. suwun lho Mas. Matur nuwun Pak Yatmin. Nggih suarane kaya dalang iki, Mang. Loh, ngece, ngece. Ngece. Piye piye? Ora, ora. Keterangane piye? Mas lho. Ora. Dudu karo Koyok lho Mas, koyok. Karepe dhewe. piye karo. Mas aja ngono kuwi lho. Aku ora apa-apa. Iki apa Yatmin? Iki apa ya temen? Iki Yatmin iki. Wis gak kuwi ceritane. Oh, gak kuwi. Ya, wis ya. Dudu kuwi. Matur nuwun Pak Yatmin. Nggih, Mas, nggih. Ah, luar biasa. Jan kayeng Terakhir, ya, iki gandeng virtual ta, Mas? Pak, Nggih. aku nyeluk emas iki kok ora patut ngono ya. Sekali-kali lho Mas, celuk Mas ben nom lah. Malah seneng ya? Iya malah seneng. Malah seneng. Celuk Mas lho, Dek. Ya, Mas ya. Ki ana pamundutan lumantar WhatsApp podang kuning terbanyak, Mas. Oh, Pak ora patut ah. Pak, podang kuning, Pak Yat. Podang kuning. Ya. Dadak. Iki sapa sing ngaturke penake? Dik Sinta wae, Dik Sinta. Apa kabeh? Ya, heeh. Ya. Jumeneng ya? Heeh, jumeneng. Nggih, mangga. Heeh. Mangga jumeneng sik, ya. Heeh. Sitok iki aja. Ambruk panggunge. Telu ki. Nek mau ngenyek ora. Ora ngenyek. Ayo jumeneng, mangga. Ngadeg, Dek. Heeh. Ya, heeh. Iya, iya. Ngece kok sampean niku. Ora ngece Mas aku. Apa enake kok? Ya ora kok. Kowe iki ngono kuwi sing marem ki ngono kuwi. Tegese atine ayem, wong lemu ki atine ayem.
Oh iya no. Iso digajul. Aja. Podang kuning ayo digarap sing gayeng sing nyuwampleng dik ya. Ya. Manut wis pengrawit. Beda. Gak menak atiku. Oh, gak menak. Aja mbok dagelan iki ngono kuwi. Aja mbok gak menak atiku. Turu karo keturunan beda lho Pak Yat. Nek beda. turu ki niat turu nek turu ki leyeh-leyeh kebablasan. Leyeh kebablasan. Aja mbok terusne, Dik. Ya. Ora ngono jane. Lah piye? Mbok gak aku ro jenenge tapi gak wani ngarani. Ya. Nggih. Pripun kula diutus Loh, napa? mboten ketang. Tutuk nek to Mas. Piye, piye? Urung tutuk ae. Apa? Urung tutuk tok mejang adik kan urung tutuk iku mau. Kuwi kulinane wis, ngono kuwi wis. Angger wis guyonan der wis. Wis. Aja dibaleni neh. Dah. Tak walah. Ya, ya. Ngono lho. Ngono. Teorine iki ngono kuwi. Teorine ngono. Kula nggih salut kalih Pak Yat niki satu-satunya seniman ludruk sing masih eksis, Pak Yat, Pak Tribono, Pak Gendut itu salah satu seniman Nganjuk ludruk. Gumun kula niku setunggal. Pripun? Nyapor. Ramene kok malah pas pandemi lho ya. Lho lah iya. Dinas sih mesti ngekekne pas pandemi. Virtual ludruk kuwi ping Iki pindho. iki niat ngekek rezeki apa ngece halus. Lah kuwi. Kok payune kok malah pas pandemi. Aku tak moleh. Aku tak moleh. Pancen iki dagelan pagebluk. Oke. Dadi ya payune pas pandemi ngene. Oh, tapi iso garai Padang Mas. Ah, niki. Padang. Metune nek Bathara Kala tok, Mas. Iya. Jenengan insyaallah pandemi niki tanggapi terus bar pandemi insyaallah mboten belas. Lancar. Oh. Jelas gak tanggapan. Belas mboten tanggapan. Mesti boten virtual tapi live. Ah, tapi live ngono lho. Ngejak aku apa ora? Yo yo no. Mboten Nggih. ketang dados. Yo ngejak. Nggih, Ora ketang pripun, Mas? dadi sajen nggih. Ora ketang ngendang. Nggih. Mas Bedar nggih. Pripun? Mun sik moh sajane kok cekak. Kok tak panah kok. Dalang kok tak panah. Ayo Mas Bedar niki kula nyuwun berkah. Nggih. Bawa-bawa ngaten. Bawa napa? Lho, napa? Suara kula elek yo iki to nek Mas Heru. Lho, Anak. ning niki Oh, boten kathah. kados Mas Badar. Niki. Niki kan mumpung YouTube nggih sing napa terose wau sing mirsani nggih lumayan gayeng ya ta. Nggih. Sing mirsani lho gayeng dudu wayangane. Nah, monggo. Apa nggih? Napa? Terus mengke dibablasane napa? Lho, Enten pamundutan mboten saiki. boten wonten pamundutan jenengan. Nek bablas ten ngene Medion nggih saged, Mas. Nggih. Ini Mojokerto nggih saged. Masuk tahun Nggih. nggih saged. Ya ora to, wong Medion Kulon Mojokerto ngetan piye to iki? Ki aku no Angel. bingung aku. Ya apa sih kon niku ta? Ya. Heeh. Napa Mas Badar? Monggo. Apa? Pelok 6 mawon nggih. Wah, ngoten. Pelak 6. Iki Dibablasne mboten Nyidam jumeneng Sari. Oh, ngoten. ngoten. Nggih, kersane ketinggal. Oh, ya. Monggo. Oh. Kok aku mbok tuntun kaya wong tuwek to so. So ngadep aku. Jane suwunane duwete karo dalange jane. Yo. Ora tak terusne. Lah wong iki wah Dek Niken iki pawakane iki lho. Napa? Iya to. Nyapa? Ngatasi sik bocah kok pawakane kaya ngene. Suarane kathek apik pisan. Kowe kuliah ngentek-ngentekke dosen. Kandhani kok. Saiki gelem tak entekne aku iki. Oh iya, watukmu lho. Aku cek loro aku. Corona. Ora ya. Ora. Aja meten-meteni. Mboten Monggo, kula Mas. wingi Nggih. rapid test pun negatif kok. Nggih. Ya. Monggo. Apa Yo rek? mikir memanismu hangle leto aduh yayi satemah kinawa ngimpi Pripun Kang Mas? iya nih mas iki segawonmu neng kono kuwi ndang pakanono dhisik Oh iya, Mas. Kok segawon Malah apik kuwine rati wasasune. lah iya sisa ndak apikne lho, Mas. ngene Dik niki nek Pripun? sing nyekel kuwi tangan ngene iki sing nyekel kuwi wong lanang Oh, nah dadi ngene
tak Aku warai. jenengan Kowe apa? tak warai. Iki carane iki ngene iki. Diwarai to. Heeh. Bagong lho ben oleh lho, diwarai kuwi lho. Aku mbare kulinane ora dadak nyekel tangan barang langsung aku mek lewek ngono kok. Nadyan rame lir asamun tan jagat mring manira. Ya. Eman wanciratri mung ngalamun bebasane tias asmara lumeber ing jala nidi. Duh Kang Mas. Jenengan Nggih, tresna kali kula. enem banget Yayi. Ibarate kowe iki sesotya kang ora bakal ceplok saka embanan. Saestu Kang Mas. Iya. Jenengan tresna kula. Heeh. Jenengan purun ngenteni kula gede. Inggih menawi Kurang 5 tahun lagi. Heeh. Iya. Nggih. 5 tahun. Setengah moh. 5 tahun lagi. Kan Ning kowe 17. bojo nomor loro piye? Waduh Kang Mas nggih mboten angsal no ngoten niku. Nomor loro. Piye ya? Nomor loro gah. Gah ya. Gah. Ayo. Nomor Dibablas nih langgam bae engko aku ndak malah ngesir tenan karo Niken kok bahaya. Iya. Malah nggih mboten apa. Oh iya no. Ora apa-apa, kulane karo wedok. Sok bocah kok ayune kaya ngene. Oh, Kang Mas nggih ganteng kados ngeten lho ya ampun. Kene Oh, jenenge payat seket, payat temen tak gandrung apa piye? Nyapa? Kowe karo kowe. Moh aku kok dituthuk ndasku kok. Dibablasne napa niki? Monggo. Monggo Dik niki napa? Wong pelok 6 niki wau. Idam Sari, penak. Oh, Idam Sari ya. Monggo. Heeh. Langsung mawon Dik niki. Mas liram Matur nuwun Mas Badar. Nggih, matur nuwun. melati aku kumbangi Idam Sari. Joget to, Mas. Mas liram margi wong manis. Aku kang bakal ngliwati. Ya. Ugi lagu punika kula kintunaken dumateng bapa kula Bapak Eko Mugiono. Ingkang langsung memantau wonten YouTube ugi karenan ing penggalih lan saged dados jampining saya. Kowe iso apa ora wek ngene iki mau? Ora iso. Wes ndak nutup. Ora Iso. ya. Iso ayo dipraktekne karo iki Mbak Deni. Moh. Ayo. Karo sapa? Iki lho Mbak Deni. Remuk aku. Simpangane remuk apa maneh mangku. Mangga. Nggih, cobi tak gandrung Dik Niken aku. Iya. Nggih. Sih. Aja nemen-nemen lho, Mas. Lah nyapo lho. Ora. Namanya kerja tuh harus profesional. Ya. Profesional. Dek nomi sing los. Sing los. Nek, Ngono wis tuwa. los. Nggo panggung sing los. Sing tuwa. Sing los. Sing los. Nek los basa ora sanggo klambi barang, ngopo kok nganggo klambi barang? Los dol. Ah. Maksudnya iki bebas ning panggung. Hmm, Ngono iya. lho ora iso nglambi barang.
Ayo. Mas. Makasih. Terima kasih Mas Terima Badar. kasih Mas Badar. Ya ampun. Ya, Dek Niken istirahat dulu. Matur nuwun, Nggih. selamat dan sukses. Amin. Amin. Matur Amin. suwun lho Mas. Matur nuwun Pak Yatmin. Nggih suarane kaya dalang iki, Mang. Loh, ngece, ngece. Piye, piye? Ora, ora. Keterangan piye? Wis Mas lho. Ora. Dudu karep. Koyok lho Mas, koyok. Karepe dhewe. Piye karepmu? Mas aja ngono kuwi lho. Aku ora apa-apa. Iki apa Yatmin? Iki apa ya temen? Iki Yatmin iki. Wis gak kowe ceritane. Oh, sak kuwi. Ya, wis ya. Matur nuwun Pak Yatmin. Nggih, Mas, nggih. Luar biasa. Jan kayeng tenan. Terakhir, ya, heeh. Iki gandeng virtual ta, Mas? Pak, Nggih. aku nyeluk emas iki kok ora patut ngono ya. Sekali-kali lho Mas, Mas ben nom lah. Malah seneng ya? Ya malah seneng. Malah seneng. Celuk Mas lho, Dek. Ya, Mas ya. Ki ana pamundutan lumantar WhatsApp podang kuning terbanyak, Mas. Oh, Pak, ora patut ah. Pak, podang kuning, Pak Yat. Podang kuning. Ya. Dadah. Iki sapa sing ngaturke penake? Dik Sinta wae, Dik Sinta. Apa kabeh? Ya, heeh. Ya. Jumeneng ya? Heeh, jumeneng. Nggih, mangga. Heeh. Mangga jumeneng sik, ya. Heeh. Sitok ki aja. Ambruk panggunge. Telu ki. Nek mau ngenyek Ora ngenyek. Ayo jumeneng, mangga. Ayo ngadeg, Dek. Heeh. Ya, iya ya. Ngece kok sampean iki kok. Ora ngece Mas aku. Apa enake kok? Ya ora kok. Iki ngono kuwi sing marem ki ngono kuwi. Tegese atine ayem, wong lemu ki atine ayem. Oh iya no. Iso digajul. Aja. Podang kuning ayo digarap sing gayeng sing nyuwampleng Dik ya. Ya. Manut wis pengrawit. Nah, mangsa barang. Mangga. Yuk. Ayo. Esa
ning omah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mubang miteran gon goleki ora kerasa esuk awan nganti wengi asik memang yen nganti liya kang nyayang kleyang tak sawang mencelok ning apa keganjangan tak rintik saka kadewan sarawi ngoceh dheweke ngalih entuk tak suwon bojo ngece kodang kuning agawe hatiku komeng selet ireng tak sawang katon manise ibu bunga yen kelakon nyanding lirane ora bakal atiku kaki liyan yen si podang andutut ati keperanan ora mendho atiku sansaya ndadra tak seranane sun pikat kulut asik kayengke to awan ning omah wis ora krasan luyuran anggoleki sing tak sayang mubang miter angganku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi memang yen nganti liya kang nyayang kleyang tak sawang mencelok ning apa keganjangan tak rintik saka kadewan sarawi ngoceh dheweke ngalih besok tak suwun bojo ngece kodang kuning agawe pikirku komeng seret ireng tak sawang tambah manise ibu bunga yen kelakon nyanding lirane ora bakal atiku kekiwang liyan yen si kodang andudut ati kepranan ora mandu atiku sansaya ndedra tak seranani sun pikat kulut ning bendo
tuku tahu ning Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali. Injih, terima kasih, matur suwun, Dik. Moga-moga di tahun 2021 iki Injih. akan tambah kebaikan-kebaikan, kelancaran dalam Amin. segala aspek, dalam segala faktor ya, Cak. Amin, amin, amin.